Suka baris suka iti kalenggan pahartian punika. Nggih menika adicara guyon maton minggaing samangke campur sari rancak saking keluarga sandiwara barungan Ridho Budaya. Dumateng para rawuh kakung Semawona putri nun kepan kula dherekaken lelenggahan kanthi mardu martikaning galih sinambi hamirsani napa ingkang dados adicara suka baris suka titi kalenggan pahargyan siang punika. Sumangga Rakma itu sapa wong sing ora kangen aduh bojo pengen turu angel Rakma itu sapa wong sing ora trenyo ra kepedho sawetara pengen wero percaya aku kuat nawatiku cahayu enten ono tekaku Rindo Boyo Asih Janis Pak Sis Pak Bungo Basri
Betrayal Aksi Dennis Matur Subanmo Penontonnya ya Allah ada 10.000. Wakeh meneh tong. Mantep getas sih. 10.000 apa nggone kamot? Kandhane Niku ya. barongan apa konser? Konser acah Ridho Budaya wis nyata. Wis kondang kaloka. Apa meneh main iki nek umpama ora nggone Mbah Sri lho aku moh. Moh. Wis main aku jane lho. Apa ning gone apa ses aku ora kok. Lah terus iki tanggaku dhewe. Tanggam depret tanggam. Terus kowe gelem? Aku jane main iki. Main apa? Ayo takoni bose. Jane iki lho main apa? Main apa? Dadu acah kaya. Dadu dasem ngono. Kaya bungoki lho. Iya bine dadu. Apa ora? Main ada dadu. Iya bine dadu. Iki. Lho rambutmu ngasek ngono iki bapakno to kok bengok. Kelaraban. Ketuan ya Allah Gusti. Lho tuwa-tuwalane tuwane tewel enak ya. Lah tuwane bung tuwane pring ndak. Ganyah iku pring iku. Gedhek aja. Kandhane kok. Engko wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak dhewe rawuh wonten ing dalamipun Bapak Sis sapa iki mau tulisane ndi? Siswanto. Siswanto. Iku kempot iku Siswanto. Kempot. Piye ta Mbok Sri? Siswanto iki kempot. Tong, to bento iki lho gedhi. Lho anakmu pirang-pirang ngopot. Piye? Kempot ndi sing mbok maksud? Ridho Budaya ah. Siswanto. Kempot. Oh gak ana kempote tak jeglong sisane ki engko. Delok ta. Kempot jenenge sapa? Ning yo fotonya persis kempot tenan no. Kok padak-padakno. Bapak Siswanto karo Ibu Ratnawati. Endi tah wong Piantune sing ndi to Ibu Ratnawati iki? Ses endi ya? Iki. Iku Devi, iku Devi adine iku. Apal aku. Aku dapusi terus kok, Tong. Piye? Kandhane iku lho. Endi? Iki lho, Tong. Oh, jenengan Bu. Ngare tanggam kok. Lah iya aku ora pangkling. Ngare tanggam ora roh. Ses iki mau mantu kok ribet perkara bakwan diubengno. Kandhane dagelan metu pakanan mlebu. Dagelan mlebu pakanan tek. Ngrasakno siji asin bakwane ngono kok. Maju sithik, Tong. Piye? Benging terus kok. Wandane ya. Bapak Siswanto nyunatno putranipun Alvaro Rekoba. Almakruf. Alvaro Ali Pratama. Alvaro Ali Bak Tak Sakjim. Kok dandaro ya cepet diasem lho malah. Sunan kok kowe ya. Kene wis darah tuh munggah terus ngene ya. Alvaro Alif Pratama.
Mesti anak nomor 1 iki. Anak nomor piro? Mbah. Siji. Oh, ana Siji, nomor 1. Ah. Iki wonge. Oh gak. Iki lho. Anake putih gandeng, mboke ya putih gandeng. Pakane. Wirenge kaya ngono. Iku ngono lali malik, goblok, lali malik. Ngono. Lali malik. Kowe riwari iki terus kuwatir tak jaluki nganu kok. Sis lho. Sis. Heeh. Ndi wonge? Iku- Lah metu neh to. Kaya umbel mlebu metu kok. Aku rasake berkat bakwan ae. Hari asin. Ora apa-apa, engko tak tambahi gula. Lho, dadan manis. Manis kaya aku. Malah pahit nek kowe iku. Pahit apane manis kaya ngene yo. Donga dinonga sik tong. Adik Piye? sing dikitano. Heeh. Alvaro Ali Pratama, muga-muga enggal-enggal waras. Amin. Bisa bali ana ning bangku pamulangan. Amin. Dadi putra ingkang saleh migunani marang nusolan bangsa, taat marang agama lan iso mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa. Amin. Dongane mau komplit to. Komplit ngene iku ora ana bali-bali belas kok. Diwenehi apa iki mau? Belas ora ana. Alah, donga ora diwenehi ndane wong modin ya diwenehi amplop ya. Enak modin. Ah nek aku dongaku ora ngono. Sik ngenteni kok lho. Pun Mas. Nggih, dongaku ora ngono. Iki ditekani aples barang ngono. Ples. Jatahku diples. Aples sih biasanya nggawa jamu kok belas dak nggawa. Kowe mang delok tok kaya TV Persiku ta apa mbok deloke. Ples. Piye ples ki terangane iki ples? Lingak-linguk kowe kok maling. Lho. Dongano sik iki lho. Apa? Lah iki Aples mau- dongano. Ses. Aples dongano gampang muga-muga jamune laris ngono tok ya ples ya. Iku nek kono iki lho ses. Sis. Wis sis. Daplok gerong dongakno. Wong aku dongakno keluargaku dhewe morat marit kok. Takoni Mbok Sri. Ya Mbok ya. Iku nek keluarga 6. Muga-muga keluarga besar Bapak Siswanto lan Zoh Ibu Ratnawati anggenipun gadah damel mengkugati mugi-mugi dipun paringi rezeki kang lancar berkah barokah. Amin. Panjang ngaya swanit. Amin. Cedhak marang rezeki adoh saka Amin. Amin. Wis ping Luar pira iku mau dongane? papat. Papat berarti nek 50-an dak wis 200. Iki ana pengenyangan ngetoke ya. Pengenyangan kae pira? Sak dunganan 20.000. Nek 20.000. papat 80.000 sis. 80.000. Nek iki gak metu dong gak nggo dhuwit iki lho sing nggo dhuwit. Bae. Kandhane kok. Mbok Sri. Mbok. Iki Mbah Kong. Mbah Kong. Mbah Kong, wis sangu ta ora Mbah Kong? Iki Mbah Kong, Mbah Uti, Mbah Buyut. Mbah Buyut gudolang mapak ngono Mbah Buyut. Wong baguse kaya ngene. Bagus apa ndase kaya melon ngene bagus. Ndase kaya melon bagus kon dibu ngene iki. Dageli dhewe. Nek dingeti kok ngarep apik ndase rata bacal madhep rono. Lho ting prentol kaya udun. Udun ana matane. Iki. Matane. Wong baguse kaya ngene kae Bu. Bagus apa? Bagus apa? Gandeng ngepelek aku nang. No, survei membuktikan lho tong. Kene musuhku. Ora apa-apa. Kene Gandeng ngepelek. Alah wong wedok iki apal aku. Lah apa? Nek ora diedit ora bakal dadi kancaku. Iki lho Lho. bunguk, piye nguk? Gandeng ngepelek aku. Kowe Dasem minus. Loh, Elek. Kok kaya setrum ono plus mene barang ya tong. sik nguk. Kowe karo aku ngene lho, kowe karo aku iki ora beda adoh. Padha. Padha apa? Cuman kowe wanem perkutuk ngono Lah lho. kowe, iku lho asline ora mbok gundul wanem padha merkutuk. Ora wan yo. Apa? Tumo. Tak malah Takon terus we. Kan nemen kowe malah. Piye muatane piye? Lancar. Alhamdulillah yo. Treke pira saiki? Wah, 7 treke. Itu tong. Tapi gene wong kabeh. Ora apa-apa truk dadangan pirang-pirang. Piye? Iki trek muatan padahal dandangan. Iki boloku kanca tuwa ya kok ya. Lho, Mang sampe Eling aku ora kowe. Ora eling ha? Nek kula gadhong kowe sing gane ngebangi ae terus ngono kok. Eling ora? Lho iki kok malah kaya mbok-mbok nek PKK kok ketemu kancane kok. Kandhane, iki boloku cuma lali karo aku ngono lho. Wis kedarung sugih awak dhewe wis teter kaya ngene iki. Lho nek kowe ora trimo teter tong ya Gusti siram tong. Terus iki ora dolanan to, iki sirah iki
kepala insun. Iya kok iso. Wong ndek iki tak kon ngerok tukang cukur mah dipaculi kene. Duten kabeh iki lho. Dudu dipacul. Dapakno. Kerok nggo grendo malah gelis malah aja pacul. Iki alhamdulillah iki Pak Sis. Ngrawono rindo budaya mergo nglipur masyarakat getas pejaten. Nah, mugi-mugi tansah pinaringan gemah ripah lo jinawi. Dalile piye? Oh, go dalil bareng to, Tong. Yo acah. Iki go dalil. Gowo. Desa getas pejaten. Muga dados desa sing baldatun thaibatun warafun ghafur. Artinya Murah sandang murah pangan kok ndelok Google takok artine kowe. aku iso. Apa? Dalil lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu. Aduh. Wah diwono dalil temenanan Allahumma lakasumtu. Wah, Kaya podokan ngono ah. lah kok ora doa ape turu. Hei penonton. Jamaah. Wong kene nek karo aku yang do jahat-jahat tok. Lara untu kabeh. Kandhane kok. Iki mau sogatane kacang blader kabeh turu kalu. Kandhane kaya lobet kok, makane kacang kok. Penonton. Penonton. Iso? Iso to, wong kene kok Nyanyi. gak ngedos. Nyanyi kanggo penonton. Lah karek kowe. Ngono. Iya. Ngel. Nesu Wes wes. Dasem tak pekno saus kono tak kei saus lho dasem. Lho, apa Bapak masak? Lah apa masak? Piye? Pakakno garangan aja. Ndas api-api ini pakakno garangan. Ndas sapi kaya apa kaya. Penonton. Aku mohon maaf. Kepalaku. Ancen-ancenane budak. Lho iku kunem lho. Bar tak ketoki. Duwo iki. Bar tak ketoki. Wong ndek iki mbok keruwek ngene ora mari-mari kok. Wenehi lagon-lagon. Lagon-lagon. Kanggo penonton. Kanggo penonton. Mergo iki durasine kongkon Cekak. Mergo isih ana Campur taine. coprot matamu lho malah. Sing nyanyi. Campur sari. Heeh. Ngono. Nutrisari. Ayo, kowe parogone, Iya. aku sing nyanyi. Aku paraga piye? Garingan ya. Kendang tok. Ayo Gus. Penonton, aku mohon maaf. Wong endi wong? Matane ingsun ning kene iki lho. Kowe nek ngono, ning kene lho sandingan. Wong kok iso. Ngono. Umpama aku nyapa penonton kanggo sapaan iki wis biasa. Mula ngono kanggo lagon-lagon. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak. Serai ngombe, hukume wong serai ngombe. Penonton Serak kudune ngombe. wong serak ya. Iya, serak kok. Wong serak ratu-ratu Lha wong serak kudune ngombe. Suarane ndledek-ndledek engko ya. Kandhani ya. Ayo Mas. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak. Ngombe domong serak kon ngombe kok serak terus. Serak dombeni. Serak ora gelem ngombe. Oke, mung jine penyanyi kudune. Penyanyi Air mineral kudune dikonsumsi lho. kandhani perbanyaklah minum banyak aki. Sing- Aki nyemprot raine Iki lho iki kahaki. Penonton, aku mohon maaf. Asik. Suaraku agak serak-serak. Wae ya aja serak terus. Serak ya ngombe kok Jedingem ndi jedingem. Ape adus, Mbak ape jeding, adus. Mbak jeding, jeding. Ape adus. Oh iya, Kok iso? mbok ombene terus. Lho kowe yo nyanyi nang serak basah terus kok. Ganti kowe. Ganti aku. Modar kowe iki. Lho Iku apa iku? Hah? Alah kopi mari kenceng manis sama. Jeje gak ono jeje. Jeye engko. Ayo, kowe. Aku lapo? Iku mau ora gendaran aku. Nyanyi apa? Penonton. Bener. Penonton. Sik. Iku mau serak dumbene. Dumbeni. Iku bacotne. Bar serak iku apa ngono. Penonton, aku mohon maaf.
Kere. Tos. Takoni jiwanem. Apa? Terganggu. Ndasem ngono. Kalau masalah nang. Nek serat diombeni, lah nek basah diguyang. Banyu. Lho. Nek serake diombeni. Banyune anyep, nggo teh yo. Nang teh nang. Kopi panasmu lho malah apik. Wong kok Ayo nek. ganti nek ngono. Ganti apa? Sing iku lho. Kau bagaikan rakwana Suarane mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri Rama. Masuk. Susi kelaminnya biru di malam pengantin. Ya tak urus iki. Susi kok kelaminnya biru iki. Lagune ngono. Modele ora ngono. Lha apa? Kursi pelaminnya biru. Lah ndunguku kelaminnya kok. Kelamin bojomu iku. Pas iku batu kuntek. Wong kursi pelaminan biru kok Susi kelaminnya biru. Medeni wong. Aku ndunguku ngono pas iku batu kuntek tong. Entek piye? Mati HP-ku. Wong Susi, wong kursi pelaminan biru kok Susi kelaminnya biru. Megilan aja. Weh. Lho, arek kudu nguyak kok ngombe terus. Ora mbok terusno iki. Gak. Iki Aku mal. Iki ngene. Apa neh? Awak dhewe iki aja aja kesuwen. Aja kesuwen. Mergo isih ana campur sari. Mengko karo mlaku wae. Karo penyanyine ditokno. Kono. Heeh. Yo dados. Sepote orjen apa gamelan? Orsen aja. Orjen ayo Mas Pata.